Mbak Dia, Ya, Mbak. Mbak tuku apa? Berasnya 5 kilo, Mbak. Oh, iya, Mbak. Sik ya, Mbak. Nah, iki, Mbak. 85.000 ya. Kok larang apa to, Mbak? Mundak kok ya kok akeh men ki lho. Mbak. Jenenge wae arep poso, Mbak. Saiki to, Mbak, beras, gula, minyak, saiki ki mundak kabeh regane. Iya, saku njukuk batin sithik, Mbak. Kok nek larang-larang dorak rene, Mbak. Aduh, ngene iki ya tambah mumet to, Mbak, sirahku, Mbak. Kebutuhan tambah akeh. Regane mundak kabeh. Mbak. Kene iki awake dhewe wong cilik, mestine nek arep poso ngene iki ya seneng. Lah ning malah butuhan pokok ngene iki do mundak kabeh. Iya, Mbak Dia. Kudu gile tenan ya, Mbak. Muga-muga wae regane cepet medun. Amin, Mbak. Tapi nek mundak kabeh ngene iki to, mesti to kabeh to nyerang aku terus. Jarine aku sing njupuk bathi akeh. Ya wis, Mbak, piye meneh. Isone mung sabar. Wis, Mbak, iki aku njaluk separuh wae, Mbak. Iya, Mbak, ndi? Kene tak timbangi. Ben iso ngirit. Ya, Mbak. Matur suwun ya, Mbak. Ayo men poso. Regane mundak kabeh. Ya Allah.